mlebu pasar. Wis lek ngawur iki Bang Arto iki lho, Bang. hah? Bang Arto iki lho. Lha kok takon sinden pirang-pirang go apik-apik. Paham iki lho. Dipun. Panas-panas naku ora gawa payung srandale diseret lamaane mentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rutut tetep merdeka. Niku ponakan kula Mas TB, Mas Lendro. Nggih. Genduk ni Mas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Pancen iki Kyai Jawa Timur iki ra kena diomong pokoke Mas. Tenang. Mau Silvi Kumalasari, kondang ya ayu. Nek Mbak Birgita saking pundi kok? Kediri. Peyuh cindene Mas Yoyo iki jan nyacak kualat maido plongaku tenan. Nyepelek kekere. Oh, tiye kaya ngene iki ndane ngombe kopi mek glaler wis tembus ngono. Anu karo bojomu cara kon ijolan piye, Be? Halah iki tukar tambah tombok vario siji wani aku iki. Wong motor Supra era lunas-lunas kok. Bila dalu Mbak Wina. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi Oh, nggih. pagi. Tasih mahasiswa nggih. Masih Semester berapa, Mbak? Semester. Ya semester. Kowe mari lakmu ngepang kok ya, Be. Semester berapa? Oh, semesternya semester 5. Wah, semester 5 iki kurang sithik dari S1 ya. Amin. S- SSN apa? Kuliah apa, Nduk? SPD. SPD. Insyaallah, Oh. panjenengan. Aja sekolah anu pedodel lho. Bukan. Aja padha karo bojoku SPDNN ya. Nggih. Lah niki kajenge nembang ugi karyanipun Mbah Supron Suwondo. Nah, Sisi jaman 2. oh bukan. Meruh kowe penting. Kowe iki modelmu kemeroh kowe. Mas Gunawan wani mang. Oh, bukan. Ayo, kono. Sri kuwek. Hah? Stirune. Oh, dudu wis lawas kuwi. Oh, niku apa? Menanek Memane dudu Mbah Supron kuwi Sun Gondrong. tanggane kowe koyo ora entuk. Oh, beda ngamur. Napa Mas lagune? Sakitnya tuh di sini. Nah, nggih. Lah Sukro iso nyetak lagu ngene iki to, Mas? Oh, iso apa iso? Gala-gala iso kok. Oh, nggih. Kula sing gumun ngantos sakniki niku dereng ketemu jawabane. Napa, Mas? Niki nek dene ketoprak lakon Ronggolawe Srihuning niku. Niku kan sing bener niku Sira Lawe napa Singa Lawe? Nah, kula nyuwun prisa kalian ahli ketoprak, Abah Kirun dan kawan-kawan ingkang leres menika Sira Lawe. Perkawis niki ketoprak Rembang kali ketoprak Pati geger. Lah ngopo rebutan bener Sira Lawe nganti dipisah Sunan Kudus. Sarungno nggih. Kuwi lakone beda kuwi. Ini apa, Pak? Oh, beda kuwi lak sing Arya Penangsang kae. Oh ya ora sida nek ngono. Kocok ngomong lagune napa cahayu tembangipun Itu tadi sakitnya tuh di wonten sini. bawanipun Mas. Oh, mesti. Tur ini bahasa Indonesia semua. Pamrien apa? Men penonton era sekarang para generasi muda Nadianto ono sing wah ndelok wayange ora ngerti bahasane. Lah, ini sebagai jembatan menggunakan bahasa Indonesia. Betul apa meneh awakmu iku calon SPD paling gak menguasai bahasa nasional, bahasa Jawa nek iso bahasa Inggris. Internasional kuwi. Nah, latihan sithik-sithik nadyan mung iso angka hitung-hitungan. 1 2 3 4 5 6 7 dot. Bukan. Bahasa Itu Arab bahasa kan, Arab itu. Bahasa Arab iki. Rungokno sik to. Ayo, 1 2 3 4 5 6 shot dot tok
Iki Barsikmu sing kleru barsikmu iki lho. Siksakmu iki. niki wong Inggris lagi ikrok loro, Pak. Oh ngaji. Monggo cah Ayo ayu. Nduk, winang bawane. Ya, nggih tombo ndingi. Ayo. Sakitnya tuh di sini. Iki kaya lagune cita-citata to, Pak. Betul. Tenang sembang ngawur. Kata-katane Coba sama. tapi. Karo depresi kok sakitnya tudi sing loro sing dadi andi ben penonton iki pirsa. Oh ya, gitu ya. Gimana tolong aku dicontohin. Sakitnya tudi kalau di sini dadi loro tenan kok diinjek-injek loro. Sing tunarungu iki ya pirsa. Ya Ya paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah, Kakanda Sri Basudewa. Wo Sri Kanda Basudewa. Nggih, Ratu Mandura. Oh, Ratu Mandura nggih. Bapake Baladewa Kresna karo Bratajaya. Oh iya ya, nek Basudewa niku Ratu Mandura. Terus Nggih. Nek cilikane Kresna Jarwa. Narayana. Kok jauh sih? Jenengan niku angkat catatan ping pundi to? Lho, ora mung buku, dawuhe para sesepuh biyen iki nom-nomane si Kresna kuwi Narayana. Aku dalang kok debat karo piye? Jarwa, Mas. Narayana iso jarwa dasarmu apa? Jarwa muda-muda ning Sang Prabu Kresna. Ora nek Narayana mboten enten. Loh enggak, itu tuh uang salah. Nah, Jawabannya tuh setelah itu. Nah ini loh asli bahasa Indonesia be. Oh iya. Itu tuh masalah itu teka-teki. Nah, Jadi jawabannya tuh setelah itu. Ini gundul cengoh, nggak paham. Enggak wah. Aku mari sinau kurang jeru ya. Aja jeru-jeru ndak kelelep. Renang piye kok ya. Simpan gambar tak senonoh. Apa nduk? Simpan gambar tak senonoh. Simpan gambar tak senonoh. Jawane apa be jawane? Nyimpen gambar. Tak senonoh. Sing ora sopan. Nah, termasuk micet Nukranto. Ini malah lu jelas nih. Terus Itu gambar taman Mira. Semua apa maksudnya? Apa nduk cakepane? Itu gambar teman Mira. Apa maksud? Gambar temanku. Maksudnya Apa apa gitu. Jadi konco mangan konco. Iya, seperti itu loh. Ora entuk kaya wong iki nyonto aku. Lah kowe Lah, ngerti iya. apa? Gawe iku jujur ora tau kok seneng sing jeneng karo sinden iku lho. Masa sih? munafik kowe. Kepek Pak. Kayak silap Pak. Yo, masuk, siap. Tak lama semua tahu Oh, Peraharan negeri Sri Basudewa, aku sangat tidak kuduga cinta arek. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa, sudahkah
Bawa Indonesia, syair lagu juga